nggih. Sing arep joget sinten, Pak? Sing badhe joget? Mriki Mangga. Eman-eman nih. Ayo iya ayo. Eo eo. Asik. Arek jos. Banyu sekarang temenanan tahu layar awe awe atur suwun kaki laut pancen subur aman murni tanah Jawi kemaripah loh Cinawi rakyate ada mayo pokoknya diapet ta mesti ora kongang Ora kuat kepengen ngadeg. Adem-adem Pak Dino di barang gawe di rawuhe penggemar. Amin. Udan-udan ya ora teka. Nggih. Pak Dino moga-moga lancar ngembeng Amin. tanggal 17 maring petanan keluargane tedongna lancar di perjalanan. amin amin langsung disambung ramane Ora teyeng. Ora teyeng. Teyenge nyawer, Bro. oh iya iya matur suwun aman tentrem silir-silir ana ing